Warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang, kula saking 11 IPS 3 badhe ngenalaken rencang kula. Kula Lela Rahmadiyah absen kalih. Kula Indah Nurmasita absen kalih doso. Kula Saratri Jenersiwi absen 3 doso 3. Kula Vivi Petisia absen 3 doso 6. Sewu kutha wis tak liwati, sewu ati tak takoni, nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu ning endi. Pirang taun anggonku goleki seprene durung bisa nemoni. Wes tak coba ngalekake jenengmu saka atiku, satenane aku ora ngepusi isi tresno sliramu. Umpamane kowe wis mulya, lilo aku lilo, ya mung siji dadi panyuwunku. Aku pengen ketemu senadyan sak keteng mata, tak ngotombo kangen jroning dodo. Wis tak coba ngelalekake jenengmu saka atiku, satenane aku ora ngapusi isi tresno sliramu. Umpamane kowe wis mulya, lilo aku lilo, ya mung siji dadi panyuwunku. Aku pengen ketemu senadyan wektu mung sedelo, tanggo tombo kangen jroning dodo.